Bapak Ibu pasamuan kang Gusti saha brayat ageng saking brayatipun Bapak Sabowo lagi saking saudara lagi wekdal menika kita sarengan wonten ing pangibadah tetepan lan berkanika tumrap sederek kita kekalih inggih Magdalena Bibit Astuti lan Mas Anjono. Semoga kita lumebet wonten ing pangabekti irunggan menika. Pangabekti irunggan tetepan saha berkanika dene kita Anjono lan sederek Magdalena Bibit Astuti menika kita sengker kanthi pengaget pitulungan kita menika wonten ing asmanipun Sang Jiwa ingkang nitahaken langit lan bumi. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wonten ing para sederek sedaya. Gusti ngendika sinten wonten ing wulan bebasan bab 3 ayatipun 3 lan sekawan bab katresnan ing salebetipun nikahan katresnan lan kesetiaan muga aja nganti ninggal kuwi iku kalungna ing gulumu cateten ana ing papaning atimu temah kowe bakal oleh sih lan dadi kajen ana ing ngarsane Gusti Allah lan ana ing ngarepe manungsa. Kita kitungaken kitung angka 390. Pangibadah tetepan lan berkanika secara kaulo kali iki Mbak Bibit lan Mas Anjono. Gusti kaulo sami nyuwun panuntun panganti paduka kersa paduka paring sabda ingkang nuntun kaulo sedaya langkung anggenipun sederek kaulo kekali lumebet wonten ing sang bebrayatan nglampahi sang dados semah lan garwa. Semoga Gusti paduka paring sabda wonten ing asmanipun Sang Kristus kawula tetunggal. Amin. Bapak Ibu pasamuan kagunganipun Gusti
utawi lunga menika kula waosaken satanipun Gusti ingkang kula pendhetaken saking Jabur bab 7:8 ayatipun 3:8 mekaten tujune panjenengane iku asifat pelasan karso ngapura kaluputane lan ora numpes umate malah kerep ngampai pependune sarta orang gigah dedukane kabeh. Menika ingkang dados sabdanipun Gusti, rahayu kula panjenengan ingkang mirengaken pangandikanipun Gusti lan dipun gatosaken. Haleluya. Mas Jono lan Mbak Bibi, kula pantang lah. Pareng nggih, tanggep. Kinten-kinten menawi kula tanggep dengan satu hal kelebihan dari Mas Jono itu apa satu saja yang dengan sukai itu satu saja. Oh Mbak, sayang ya. Oh gitu. Mas Jono sama pertanyaannya setunggal mawon satu aja yang dengan sukai dari Mbak. Sabar ya. Nah, Bapak Ibu pasamuan kagunganipun Gusti, kita manggihaken ing wekdal menika ingkang dados dasar anggenipun sedherek kita kekalih menika mlampah wonten ing gesang kayatan dados semah lan garwa. Kekalihipun saged manggihaken bab ingkang sae. Mas Jono kula wau ngendika Pak Wiwit sabar. Nah, menika ingkang dados dasar lan mangke ugi ingkang dados cepengan ing salebetipun nglampahi pegayatan. Nah, Wiwit ugi kala wau ngendika Mas Jono sayang lan pinter main musik kula panjenengan sami ngertos. Mila wekdal menika wiwit dalu kala wingi biasane Mas Jono ngiringi, Pak niki diiringi nganti sesuk. Monggo rumake iringan. Menika dasar, menika kegiatan kangge kula panjenengan wantun anggenipun nglajengaken pilihan, nemtokaken lan nglajengaken. Wekdal menika Jabur 7:8 ayat 3:8 menika ugi nedahaken nyariosaken setunggaling sifat sae saking Gusti ingkang kita sembah. Di Mazmur 78 ayat 38 ini menceritakan, menunjukkan kepada kita satu sifat Allah yang baik yang terus kita percayai. Jelas sekali ditulis di sini ayat 38. Tujune panjenengane iku asifat pelasan karso ngapura kaluputane lan ora numpes umati. Jadi ini salah satu sifat Allah adalah kasih. Kalau saking Jabur menika kula panjenengan lajeng kaparingan piwucal bilih katresnanipun Gusti menika katresnan ingkang tanpa syarat. Kasih yang tak bersyarat. Malih menawi kula panjenengan maos Jabur 7:8 menika estunipun Jabur menika nyariosaken dos pundi wangsul umat menika blenjani wangsul umat menika damel boten renanipun Gusti. Yang seharusnya umat dihukum, tapi ternyata Allah lebih mengutamakan memberikan kasih. Bila ini Jabur lajeng ngendika tujune beruntunglah kita, bersyukurlah kita karena Allah yang kita sembah adalah Allah yang penuh kasih. Dan di sini kemudian kita bisa mendapatkan gambaran kasih yang tak bersyarat. Sebab kalau kasih Allah itu bersyarat, mustahil ada manusia yang bisa selamat. Nah, jadi kalau kasih itu terbatas, sebenarnya bukan kasihnya yang terbatas, tetapi
kula panjenengan para manusia yang terbatas mempraktekkan kasih. Kalau kasih itu sendiri seperti yang diperlihatkan Tuhan, kasih itu tak terbatas dan tak bersyarat. Menjadi bersyarat, menjadi berbatas, karena apa? Karena kula panjenengan. Jadi saya dan kita semua yang membuat akhirnya kasih itu ada batasannya. Seperti panjenengan mireng wonten ingkang ngendika, "Wah, wis pen 3 lho." Tak bales, wis pen 7 lho, tak bales. Jadi sebenarnya bukan kasihnya yang berbatas, tetapi kitanya manusia yang membatasi. Yang membatasi. Mila saking ngriki kula panjenengan kaajak malih. Bilih kula panjenengan menika ngugemilan gesang ing salebetipun katresnan ingkang wiyar, katresnan ingkang saestu tanpa syarat, tak berbatas. Dan itu tentu penting menjadi pegangan kita, apalagi ketika kita menjalani hidup berkeluarga, mempraktekkan cinta yang telah diperlihatkan oleh Allah, cinta yang tak bersyarat. Terus bila menawi wonten ingkang ngendika, bilih kula panjenengan anggenipun nikahan tresnani menika boten katresnan yang karena apa yang kita lihat sekarang ini beberapa tahun lagi nanti bisa berubah. Jadi bukan karena manusia berbuat baik lalu kemudian Allah menolong. Meskipun manusia sulit, Allah tetap mengasihi karena Allah menghendaki agar kemudian manusia menjadi baik. Jadi cinta yang tak bersyarat itu adalah kita mempraktekkan cinta yang meskipun. Kalau kemudian kita orang Kristen mengatakan itulah cinta agape, cinta yang meskipun, dan tentu itu bukan hal yang mudah. Karena perjalanan hidup rumah tangga itu akan teruji ketika kita sudah menjalani. Jadi ini adalah awal dari perjalanan hidup panjenengan menjadi suami dan istri. Mila monggo dipertugemi ingkang serat wonten ing Jabur bab 7 ayat 38. Tujune panjenengan iku asifat pelasan, karsa ngapura kaluputane lan ora numpes umate, malah kerep ngampak bebendune sarta ora gigah dedukane kabeh. Menika Gusti sampun maringaken katresnan ingkang tak terbatas dan tak bersyarat, karena harapannya kita pun juga mempraktekkan hal yang sama agar kita semua hidup dalam damai dan sejahtera. Gusti paring berkah, paring kegiatan wonten ing panjenengan kekalih Wiwin lan Mas Jono ing salebetipun panjenengan lampahi kesal bebrayatan. Kita nuntut wonten ing wekdal menika. Gusti, kawula pitados lan kawula ugemi saha kawula tansah cetha dados cekelan wonten ing sang kawula. Bilih kawula manembah kabukti dumateng Gusti Allah ingkang asifat welas, Gusti Allah ingkang paring kawelasan dhateng kawula sedaya. Awit kawelasan katresnan menika ingkang kawula betahaken kangge kawula nglampahi saking salebetipun katentreman lan karahayon, supados kawula ugi saged sesarengan nglampahi gesang kanthi tulung tinulung lados linados menika ingkang kawula betahaken anggen kawula nglampahi gesang sesarengan ing wekdal menika Gusti. Brayat kalih brayat ageng, brayatipun sawargi Bapak Sabowo lan brayatipun sawargi Bapak Arjo Karyono, kekalihipun
sami sarujud anggenipun ijini lan ugi nyengkuyung sedayanipun kekalih inggih abdi paduka kinasih inggih Sederek Magdalena Wiwin Astuti lan Sederek Arjono kekalihipun badhe nglampahi gesang bebrayatan dados semah lan garwa wonten ing pangibadah menika kawula nyuwun berkah paduka anggenipun sederek kawula kekalih katetepaken lan ugi nampi berkah supados saestu kaparingan dayaning gesang kangge nglampahi gesang bebrayatan dados semah lan garwa sedaya ingkang sampun katata kacawisaken saestu Gusti ing wekdal menika paduka berkahi supados sedaya menika dadosaken wawahing kabingahan tumrap berat ageng lan tentu pirungganipun tumrap sederek kawula kekalih Mas Arjono lan Mbak Magdalena Wiwin Astuti kawula nyuwun berkah paduka agem pasamuan para rawuh sedaya ing wekdal menika nyengkuyung ing pandonga dados sesi anggenipun sederek kawula kekalih ngucapaken janji nubet wonten ing gesang bebrayatan dados semah lan garwa ingkang sedya tugu ing salebetipun sisah lan ingat matur nuwun Gusti wonten ing asmanipun Sang Kristus kawula tetulung amin. Pasamuan ingkang dipun kasihi dening Gusti Yesus Kristus kados ingkang sampun kawartosaken ing pawartos pasamuan sarta boten wonten panyaluwih ingkang sah ingkang kaaturaken dhateng pradataning pasamuan ing pangibadah menika badhe kaladosan tetepan tuwin berkah nikahipun sederek Arjono kaliyan sederek Magdalena Wiwin Astuti. Gusti Allah marengaken tiyang jalur lan tiyang istri sami nikahan sarta bangun brayat kados wonten ing pangandikanipun mulane wong lanang iku bakal ninggal bapa biyunge lan rumaket marang bojone sarta sakarone iku bakal dadi daging siji awit saka iku apa kang wis katunggalake dening Allah ora kena kapisah dening manungsa dene kewajibanipun tiyang nikahan inggih menika mujudaken patunggalaning brayat ing saklebeting katresnan ingkang sejati srana sami dene migatosaken boten bujeng sak kecaning badanipun piyambak nanging sami tulung-tinulung karena tiyang ingkang nikahan menika sampun katunggalaken dening Gusti Allah. Jagi lestatuning brayat awit Gusti Allah ngersakaken supados ingkang sampun katunggalaken dening Gusti Allah boten kepareng kapisah dening manungsa. Jagi kasucane brayat awit Gusti Allah ngersakaken supados tiyang ingkang sesemahan jagi nikahanipun srana nyikili sawrining lampah jina sarta pepinginane hawa nafsu kados ingkang katindakaken dening tiyang ingkang boten manut kaliyan Gusti Allah. Gula mentah brayat srana tansah silih asa silih aso lan silih asih ada dasar pangandikanipun Gusti Allah awit Gusti Allah ngersakaken supados saben brayat tresnani panjenenganipun kanthi sautahe pisan tansah ngatosaken pangandikanipun sarta mulangaken pangandika wau dhateng brayat kanthi temen-temen tansah saosoko dhateng Gusti Allah lan nyambut damel kanthi tumemen sarta jujur supados dados margining berkah tumrap brayat pasamuan tuwin masyarakat. Sederek Arjono kaliyan sederek Magdalena Wiwin Astuti ing wekdal menika panjenengan kekalih badhe kaberkahan nikah panjenengan para sederek sedaya ingkang sami rawuh ing mriki dados seksi anggenipun sederek kekalih menika mangke kakekahaken tuwin kaberkahan nikahipun. Kula aturi jumeneng Mas Arjono lan Magdalena Wiwin Astuti. Sederek Arjono kaliyan sederek Magdalena Wiwin Astuti ingkang kinasih ing patunggilanipun Gusti. Panjenengan sekalian sampun mutusaken kangge bangun gesang bebrayatan supados pasamuan tekseni
putusan panjenengan kekalih lan panjenengan bisa mengiring kalau mau kewajibanipun tiang pernikahan. Dan menikah panjenengan aturan mangsuli kita kenan menikah. Panjenengan menapa kanthi saestu badhe nindakaken timbalanipun Gusti Allah dhateng tiyang ingkang badhe gesang kebrayatan. Terus pundi? Nggih, matur nuwun.